Wong lanang stres golek duit, kadang wong wedok blonjo nggo ngilangno stres. Nuruti cocote wong wedok, wong lanang boyoke pedhot. Wong wedok boros, wong lanang merongos. Bener apa ora? Nek ana wong wedok ngomong, mangan karo sambel ora apa-apa, Mas. Sing penting awak dhewe rukun selawase. Tapi kenapa duit blonjone telat sak menit? Cangkeme modot sak meter. Ngono kuwi mbok sing sabar nek duwe lambe. Daripada nggo ngamuki bojone, mending lambene nggo hal-hal sing bermanfaat. Contone ngambungi bojone. Watah titah engko sing lanang langsung semangat mergawene, tambah staminane, mengalir rezekine. Ingat ya, hidup akan terasa sulit jika kamu makan bubur sama sumpit. Salah ya salah, ojo kliru jambu. Karo bojone kuwi ojo galak. Eling, nek bengi dikeloni ya mau.